kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati nolongso taman uripku urip pisan ana ngalam donya nyambut gawe kok kaya ngene wiwit biyen rong puluh tahun lawase atus sudan atus keringet kepanasan oleh pangan ya neng kutha metropolitan rino wangi pikiranku melalikum wong rasane kepengin bali ora duwe sangu kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati tansah eling keluarga neng desa rino wangi pikiranku melalikum wong rasane kepengin bali ora duwe sangu kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati kula niki tansah eling keluarga neng desa
kelingan marang wong tuaku tak impi Rino wengi pikiranku melangku wong rasane kepengin bali ora duwe kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati nolongso taman uripku urip pisan ana ngalam donya nyambut gawe kok kaya ngene wiwit biyen rong puluh tahun lawase atus sudah atus keringet kepanasan oleh pangan ya neng kutha metropolitan Rino wangi pikiranku melalikum wong rasane kepengin bali ora duwe sangu kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati tansah eling keluarga neng desa Rino wangi pikiranku
ngelamiku wong rasane kepengin bali ora duwe sangun kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati kula niki tansah eling keluarga ning desa rino wengi pikiranku ngelamiku wong rasane kepengin bali ora duwe sangun kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati nelongso taman uripku urip pisan ana ngalam donya nyambut gawe kok kaya ngene wiwit biyen mula sedih Iya. 20 taun lawase atus sudah atus keringet kepanasan oleh pangan ya neng kutha metropolitan rino wangi pikiranku melaliku wong rasane kepengin bali ora duwe sangun kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati
pikiranku melangitku. Wong rasane kepengin bali ora duwe sangun, kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati. Kula niki tansah eling keluarga ning desa. Rino wengi pikiranku melangitku. Wong rasane kepengin bali ora duwe sangun, kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati. Rino wengi pikiranku melangitku. Wong rasane kepengin bali ora duwe sangun, kelingan marang wong tuaku tak impi-impi krasa jroning ati. Nelongso taman uripku, urip pisan ana ngalam donya. Nyambut gawe kok kaya ngene wiwit biyen mula. Sedih. Iya. 20 tahun lawase atus sudah
atus keringet kepanasan. Nelongso taman uripku, urip pisan ana ngalam donya. Nyambut gawe kok kaya